Pegat Trisno dalu-dalu kok gak bengi-bengi. Pegat Trisno dalu-dalu. Salam buat Bapak Tamin, Bu Tamin Bakon ya. Saking Bu Warinah Jeragan TP Godong Pisan. Ki berkat lumen Bu Aris Kayen, so Bu Wulan Kayen. Semangat Bunda, ya, Bunda. Saking Bu Warinah Jeragan Tempe Godong Pisan. Pindah wonten Warung Kering Gedung Pring Lamongan Jawa Timur. Pak Pendi, kancane yo dipikirno. Bu Warina, Jeragan Tempe Godong, Warung Kering Gedung Pring. Bu Wulan, oke. Bu Aris Kayen. Bangsa tak kira kaji rek kupluke putih. Nggih sembah nuwun Bos Asno, nggih ajenge kaji. Saking Bos Asno ya. Salam kanggo kru Margo Laras. Sembah nuwun Bos Asno ingkang kanggo bangsa wetan Mekati Gresik. Nggih Bos, kaji-kajian. Temenan. Radio Blangkon kari lamone digawa idang sebelum Bos Asno lagi mirsani live streaming ya, berarti ki ngerti tenanan ya. Dan Mekati Gresik sugeng mirsani nuwun.
setya tuhu urip bareng sumandhing sliramu Sabtu sore dina malam minggu timbang lungguh dhewe ati miring ya sing kelam-kelam pengen ketemu maneh ambek riko ingsun montang manting kumpul riko bae ingsun seneng priya sing saklawase mung riko sing tak goleki rina wengi riko dadi ati sayang kelingan maneh wong sing lenjer kuning ingsun mas kadung gandrung tak lali-lali riko katoning mata kumpul riko bae ingsun seneng mumpung ketemu maneh dalu Sabtu sore dino malam minggu timbang lungguh dhewe ati miring yen mok kalang-keling pengen ketemu maneh saben dina ingsun wetang lanting kumpul rika wae ingsun seneng wanita sing selawase